Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepakake naming kula Putri Stiani saking kelas 3B. Badhe nyekarake tembang Megatro laras pelok patet mbarang. Sugeng midhangetaken. Bimo nempi pinempi mo ra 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 lu ro pi monem pipi pipi monem pinem mo relu mama mama pinem mararara lumanem relu ropi mama lura lumanem lura sigra milir sanggetesi nanggo bajul kawan doso